Monggo Dumateng deretan panitia saged sami miyos tumping sedayanipun aturan nggih buru-buru ya ora yo kariyo Nduk jadine nduk. Iya kari loro yo te. Ojo. Riwayati. Iya kari omong riwayat yo te yo.
kabeh ya. Oh maneh, monggo. Deretan panitia dimaturi miyos dateng pagelaran nggih. Nyomping wujuding wadyabala, Sika Manunggal Jaya nggih. Ayo nok. Banyuwangian sing penak. Apa, Mbah? Oh, lho kok Toman sih? Banyuwangi tetep tenang Toman. Apa takonono? Bul. Takonono sing enak Banyuwangi. Sembarang wis. Wong Banyuwangian nggih. Gampang mati. Oh, warek kok ono kembangnya mati. Ya, gampang kiwo, gampang mati. Arek kok mbu. Singo Manunggal Jaya nggih. Monggo panitia. Barisan panitia. Monggo Bapak kula aturi. Matur gunging panuwun terima kasih. Lale. Bisa urip tentrem ngarep-arepno bisa urip seneng biarang riko ya biarang riko bisa mongkang ambiwan matur gunging panuwun barisan panitia. Ugi kagem sedaya warga besar masyarakat Tetelan RW 21 RW 22 monggo Bapak Ibu kula aturi miyos nyompe wujuding Jatil Singo Manunggal Jaya nggih. Rasa ASEAN suci rika sigarane nyawa matur sembah nuwun bumi nyekseni sun lan rika jati siji yo sing ana maning wong angsun yakin riko ison walasi cekop ala cekop matur sembah nuwun Mbah nggih terima kasih nggih ya aus sigarane nyawa gampang senangi langit bumi nyekseni sun riko jati siji yo sing ana maning wong
jatah niku sing badhe nyumping panitia no ya. Oh iku sik petar-petaran no. Aja kuwatir. Duwe wungkul. Ayo dilanjut lagune no. Ayo. Diupayakan artis biduan berdiri semua. Ayo no. Ape nyumping artis ya ape nyumping jadil. Ayo lagune sing penak. Spesial kagem tuan rumah dugi tetelan iki panitiae RW 21 RW 22. Nggih. Lagune spesial kagem barisan panitia nggih. Ayo biduan diharap berdiri semua. Aus. Monggo panitia. Semuanya bisa naik datang Pak Gelaran. Nggih, nun. Monggo Bapak panitia sing badhe kersa nyawer minggat datang panggung monggo aturan. Woi. Aus. Waduh, bajing loncat. Mengyang selopyorya. Ye, kari oleh jeruk teh. Nang wadyo uber ya. Bajing loncat. Buruane nyorong. Monggo Bapak katuran. Bapak panitia, nggih. Lolale. Yo oh, yo Oslo, matur nuwun. Nggih, terima kasih nyawer sambil goyang, ayo. Jogeti Bapak, monggo dijogeti. Yo. Lale lalo Kirya oh iya lale Pisik semayanan Matri Jeko Sir-siran ambikan Bening asri Yanyu wangian Gerejakan Yanyu wangi Raino bengi Sing tau sepi Lanang wadyo Boten nambah melih Bapak.
Ampun. Nggih. Ayo no, dilanjutno. Lho. Ayo no. Jadi langsung merapat buri pentas no. Bang ini ombo, buri pentas yo. Yo, ya, Singo Manunggal Jaya ger. Yo, ya, digoleki wadya bala le. As. Ya, awas kasih jalan. Kayak jalan teko sekolah titit. As. Awas kayak jalan nih. Awas. Ayo digoleki no. Ya. Out lo. Ya. Lala i. Ya. Ayo digoleki setelane dhewe-dhewe le. Kurang siji. Hei, kurang situ. Lagi. Lo. Aduh. Ya, lo. Iya. Ayo. Perhatian tepung habis langsung amput. Iya. Ijol no. Iya. Yo. Ayo no, ya. Ayo no, ayo be. Bluguduk. Jadil kembali ke kota, ya, enak. Ojo lali omplonge digoleki pi. Ayo, Jadil kembali ke kota, ayo no. Iya. Ola. Ayo.
Opa Subenggala saktiku. Ayo dikom, ayo dikom. Ayo dikom, ayo dikom. Bluguduk, bluguduk. Oh, dagel iyo. Gluguduk, gluguduk. Umap, oh, umap. Oh, masak air umap, oh. Halo. Halo. Junjung. Bela, bela, bela. Oh, keble. Oh, keble. Perhatian panitia jaluk amput. Ayo. Ojo tepung, amput le, amput. Ayo. Oh. Tony. Oh, anjing pintar. Hey, ding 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 ngeng. Rem. Ngawur. Arak Sukorejo. Iku RX Slatem iku jenenge. Kayak ketek Yaji. Iya. Oh, monyet pintar. Memang lucu. Wah. Iya. Trendem. Sangat unik. Iya, ikut tambare. Culen. Iya. Ayo pul. Oh. Iya. Diwarnai deh. Koyok PT yo warna-warni. Engko bengi cakepan sewang-sewangan maneh men. Iya. Tanggal 12 Sangu Sumba le. Cek koyok PT iku le. Warna-warni. Oke. Oh. Ayo be. Ayo sing duwe pagelaran reok suka-suka. Iya. Pimpinan Mas Haben. Oh, Singo Haben. Alamatnya Ngalor Bagong Sukorejo. Waduh, ini cakepan sewang-sewangan. Oh, iya, koyok gambyong. Oh, ya. Karisito. Lagi. Mulu. Embo. Embole bobol. Tekno tak tumbuh. Oh, wala. Oh, Asumari, yo. Oh, tok Asumari, yo. Aduh, dak ketok. Hei. Oh, dak roto. Diratakno. Oh, aduh. Oh. Diratakno le. Ih. Oh. Oh, ya. Wek. Oh, ketip lilipen. Aduh, lilipen sebol. Didamu. Oh, belek no.
yo ayo Oi, badil ayo. Hey, aus. Hey, kenal kenyut. Hey. Aus. Ala cekot. Kok suwe? Aus. Ye kan gandrunge iki suwe no. Ye. Aus. Kenal kenyut. Aduh. Kayak tereo. Aduh, iki aduh lemu. Koyok lepet. Penyal kenyut. Oh, ketok. Tutupi, ketok. Penyal kenyut. Aduh. Iku lho. Kadang ngobat. Aus, penyal kenyut. Aus, penyal kenyut. Yeay. Ngigel tabane ilang ngigel kerubung semut arek iki ya. Ipul lho. Kaya lastir. Dik tir, cukur lek cukur. Yo ngarek kok mbe. Yo. Ketok aja deloki ketok. Isin. Ya wujuding iki apa lek ngarani iki, Mak? Iki yang darani Happy Sogombra kabeh ya. Singo Manunggal Jaya. Sampure diangkat bareng-bareng uncang alon-alon yo. Ong. Kenal kenyut. Kenal kenyut. Aus. Ndak yamin lho dia spray. Spray ini sopo digawe? Kok nang di memean mangon coploki. Ayo. Ayo, karo ngenteni tuan rumahe, Bapak panitia ya, tetelan RW 21 RW 22 panitia. Ini termasuk tuan rumah kabeh tetelannya. You know, katuran nyumping, wujuding iki kabeh aku ndak ro jenenge iki, Singo Manunggal Jaya. Lagune sing penakno. Lagune apa Mama? Ica. Hah? Iya. Iki wujuding siluman hernia. Wow, memang lucu. Oh. Hah? Bu. Sisi. Ayo Mak, lagune Mak dicawisi alon-alon Mak, sing enak. Ya, karo ngenteni panitia sing arep nyawer, ya. Papat kabeh, monggo Bapak panitia katuran saken. Ya.
Ayo lagu ini Mas Wafi. Krik krik krik. Oke. Monggo. Jajaran panitia katuran Bapak saken beno nyumping. Oke. Oh, nasi depan nasi hati. iya kari panas hati joroti. Oh, hati teko panasi kini. Watur nembah nuwun nggih. Oh, bisiki setan. Lale Riko duka budayawan lumaja kasir keting punya matur nuwun nuwun Bapak panitia danipun sami rawuh nyumping wadya bala singa Manunggaljaya nggih. Lale Panat